ayu sing tak prasnani arena wangi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu dhek sing tanti-anti Loh, wong wedok iki nek ning penthuk kaya gamelan sekaten. Igonge. Kenonge loro. Kempule ning mburi. Terus centene ning arep. Komplit ana iki. Iya, bacot iki. Ning opo sliramu teko Bayu wong ayu sing tak prasnani sing tak anti-anti aku ora bakal lali sliramu sing tanti-anti Andres aku wis kepacut tresno nanging atiku
aku mbiyen karo bojoku berharap duwe anak kulitare putih-putih kaya ngene iki. Ning Delalah metu pertama iki wireng kabeh. lah anakmu podok jane. Kurndas kok. Rena guyu lah ngono kaya kelingan. Jek sithik tindake nak. Bar iki terus dawuhi Bapak Bayan iki. Mosok ndas tok. Heh? Aku tilek kae gulu tok kok gak ndas tok. Apa iya? Pangling arek ngene dewi. Bener niku. Heeh. Ramban ya kangkung ya bayem ya kadang campur kerokot barang kok. Dadi reno-reno ya. Iya. Ya. Ning apa slinamu teko Alhamdulillah matur nuwun.